mandek. Wah. Ngaglah gergancang kowe. Kaya ndo mentang, kaya gendewa. Kusik. Sapa iki? Ana satriya kandhet ngeyayat brengose nguler gritu mangke kuping kiwa tengen dedeke Rasawira. Bungkik akik kunting tanding. Gus. Mandeka kowe aja mati tanpa aran, Gus. Takon karo aku. Luwih dhisik aku arep takon kowe sapa aranmu? Wah. Kowe tak takoni durung wangsulan malah kowe genti takon karo aku. Jamak lumrahe wong ketemu ning tengahing dalan. Takon genti tinakon kuwi wis lumrah. Yo, sak karepmu yen to pancen pernatan kene kaya mangkono. Nek pancen karep wanuh karo aku ya iki wadyabalaning Prabu Gendra Sulapati. Keseting nalindring trembelu suket ya aku iki tumenggung bintang samudra. Sawa? Tumenggung bintang samudra. Bintang samudra. Yo. Tumenggung bintang samudra. Kowe pelatih timnas kae apa kowe? Pelatih timnas ya? Patrick Star Bito. Napa? Bintang samudra. Bintang samudra niku bintang niku wis ngarani. Samudra niku laut. Bintang laut niki. Aku ora kaya bintang wujudane. Pak. Sapa kuwi? Wah. Takon karo aku Raden Werkudara. Wah, iki sing dugang ratu Gustiku. Ndasmu. Iki sing jawuh Werkudara, iki juragane Werkudara. Bagong aku kowe ngapa kowe tekan kene arep gawe kisra. Pancen tajangi jembar. Mergo anane aturmu ana ngesane Werkudara nganti gawe ratu Gustiku didugang dening Satra Jodipati. Ya wis, kowe urusanmu karo urusane Werkudara. Kowe ra ndek urusan karo aku. Wis ya. Pun gak dirampung niku. Yo. Kowe yo ngewangi. Santai mawon, kula teng mriki. Ora lunga. Mboten. Kula tetep ngewangi sampean mengke. Wong wadyabalane akeh banget kok. Ora lunga. Mboten. Kula teng mriki. Kula nganti sesuk golekan teng mriki kok tetep. Sapa kowe? Takon karo aku Setyaki Senopati Ndrawati. Beh. Kowe Senopati ning Ndrawati kowe. Dasar kemurunyoto. Mbah, aku wis tau krungu kondangmu. Yo, menungso ora tatanan. Sencaki Setyaki, Sencaki. Yo ben aku melu yoja kok. Cara yoja Sencaki. Sakarepmu. Ayo enti Werkudara. Werkudara kon tekan kene. Werkudara kon tekan kene sing jenenge Bima. Bima ya Werkudara. Kon tekan iki tak ngri keset mestakane. Ora sandadak ketemu karo Werkudara. Ora sandadak ketemu karo Kakang Pasku ing Jodiwati. Kowe ketemu karo Setyaki durung karuane kowe iso menang bungsu aku. Wah, suke kendel bondo wani kowe parat. Kemlewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani dilat wesi abang. Ora minggat saka pengarep candak mestakamu tak kepruk goto pecah ndasmu kelakon rondo bojomu. Singalina prapting lalis. Nek rondo tak gentenane. Ngawur. Beh, kae wis arep ana sing nyadong bojomu kowe. Ngapa kowe, Reng? Ora. Wis rampung apa perkaramu karo bojomu? Wah.
Nek urung rampung iki enek sing nawani wadi ning aku. Kowe gelem ora tukunen? Wadi kok didal ya kene. Ya engko tak WA wae engko. Oh ya. Ora minggat sengarwanku lakon ning kene marganing matimu. Singolena prateng lalis. Bintang Samudra. Para mayu. 哇！ Wah! 啊！ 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 Wah! อ่ะ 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 Wah! อ่ะ
ayo yo cakak aduh sabar jar kowe jar bahaya wah untung reme pakem malah sini boh ayah mati kowe awas opo yo ayah aku sing nganggarne
Sapa kowe? Nom-noman mabur saka antariksa. Gatotkaca. Ki Gatotkaca. Kowe sapa? Gapit sekethek. Ayo. Werkudara ulungna bakal dadi bebandan ing negaraku mergo wis wani nyampar ratu Gustiku. Sadurunge ngundurke bapakku le dhisik. Patenono anake sapa? Aku ade Werkudara. Wah, kowe anak Werkudara to kowe. Mati kowe. Ya. Manusane. Awas. Sabar to. Menungso ratatan. Sapa iki Sadra sisik? Antasena. Antasena. Heeh. Ayo. Kowe goleki bapakku to? Goleki bapakku to? Goleki sing jeneng Werkudara to? Werkudara kaya bapakmu. Heeh. Ora usah ketemu bapake, ketemu anake wae. Ayo. Parat sembetengan dadi menungso kowe. Apa lakon ning kene margane patimu? Oh, tibakno nyawa. Iki ngopo? Nambani kesel. Oh ya. Kahanan perang kaya ngene kok kowe malah jingkrak-jingkrak. Niki sing urung metu meng gareng karo Petruk lho niki. Apa kowe iki ya wis metu? Dereng. Mula niki nembe ditake kula ajeng maju perang. Iya. Ning kula nek ora njaluk kekuatan teng sampean kula sengara menang teng pabaratan. Ha kowe kok ora duwe rasa percaya karo awakmu dhewe. Ngeten lho. Piye? Kula ki napa sing iso dikalapke? Kula bondo ora. Rupa ora, kawasisan ya ora. Anen. Dadi kula nek maju teng pabaratan niku mengke kula diantem weteng kula niku malah meng senep nika. Terus karepmu kowe njaluk kekuatan aku kuwi, mbok kula nyuwun di mbuh napa disuwuk napa di cecep mbun-mbunan kula ben kula iso digdaya. Oh ya. Kowe pengen sekti? Nggih. Kowe pengen iso ambles bumi? Pengen. Kaya sampean. Kowe pengen iso dadi ora kasat netra? Pengen. Kowe pengen iso dadi wujuding buta? Pengen. Kowe pengen iso mabur? Pengen. Padha aku ya pengen. Wah. Mulai tenanan lho. Aku ya tenanan. Mergo aku ki ora iso mabuk, ya jane iso. Iso nek nuju kepepet aku iso mabur.
Ning nek sampeyan iso ambles bumi mbok kula dibagahi ngelmune niku. Ya iso wae jane. Diwiradati diseranani iso, kowe iso entuk perangan saka kekuatanku. Wah, mbok nyobi mriki. Kula diparingi daya kekuatane sampean. Mermo. Nggih. Tak mripatmu tak olesi. Kok diolesi kaya nganggo salep wae. Oleskan sebelum dipakai. Ya. Meremo. Nggih, pun iki merem iki. Merem ora malah mecicil. Niki iki pun merem. Saking ambane matane niki tlapukane dadi ming ciut. Ya wis ora apa-apa, wis ora. Aku lho mentrima kok sampean ora trima. Nggih. Ampun diculek, ora tak culek iki tak oseri banyu sungut. Oh nggih. Endi sing sisih kene? Oh nggih. Ah. Merem aja melek sik. Nggih. Nek kowe melek kowe engko wuta. Waduh. Ha iki kok malah wis melek. Oh nggih. Edan. Ngopo? Aku kok sampean mboten ngangge kathok niku pripun? Sampean kok wuda niku pripun? Ora kok iso tenan yakin sumpah. Sampean ki satriya kok. Wah, jan saru ndara, saru kula tutupi. Lah untung padha lanange teng mriki nek umpama kula wedok, ayo ta. Mengke rak cilaka sampeyan kangelan bayar kula. Ora aku ki tenanan kok kuwi tak paringi banyu sungut ning nggon mripatmu ki. Pamriye kowe ben iso ambles bumi sartane kowe iso mabur. Wah, nek iso mabur ki sing diolesi banyu niku awake ora ming sirahe, mripate. Sampeyan ki ora. Lah niki rak dadi ajian tembus pandang to niki. Ning cobanen mbok menawa kowe iso mabur. Oh nggih. Kok cobane seranane pripun? Nyebula bumi ping 3. Bumi niki kula sebul, kula damu. Heeh, damunan ping 3. Lemah napa bumi? Nek bumi niku sing secara keseluruhan sing bentuke bunder ngoten nika. Ya lemah, damunan ping 3. Nggih. Batina pengen mabur. Nggih niki pun mabur ning ngendik banget niki. Niki pun mabur niki. Wis meduna. Lah kowe pengen mabur. Nggih. Oh, tembunge ya kudu sing komplit. Wong Jawa ki kari tembunge gong. Oh nggih. Coba damunono. Tak damu. Aku pengen mabur dhuwur banget. Waduh. Ripane ki ora ana oksigen. Oh, wis lah, jan wis ora. Kene ora tak tulungi. Mabur sak nyawane. Kowe iki le nembung aja mabur dhuwur banget, mabur dhuwur ngono wae. Lah nek kowe tembungmu mabur dhuwur banget kowe iso tekan Mars kono. Layakno niki wau kula ora iso ambekan jebul apa nenten nggen apa niku musafir. Musafir apa? Lapisan bumi niku lho. Atmosfer mah, nah niku atmosfer kok kleru musafir. Iki ra kari tembunge, nggih. Kae wadyabalane kae. Wadyabalane sudah mundur. Kae ming kari ratune sing maju. Oke. Iso ngerti wong muda. Iso mabur, kowe samres bumi. Iso. Oke. Labenane niku. Menungso ora tatanan. Kok, Nun. Kok, nggih.
Wonten dawuh. Iki piye? Iki piye? Iki piye? Wis apa, Dik? Iki piye ya duwekku? Pripun, Den? Iki piye? Lah kok teko dadi kanan pabarataning Karang Kadempel sepi mamring ora ana wong ki. Wo lah nggih. Lah kok iso dadi kaya ngeten? Kaya-kaya desa mati. Cobi di panjenengan maju melih mbok menawa do ndelik. Ndelik pun do beto buntelan plastik isine banyu warna kuning nika. Mengke sampean maju digapyoki. Wah. Edan kowe aja ngawur kowe. Kowe aja ngawur kowe lho. Lah mbok menawi kaya. Ha wong ki ora ana sing ngerti kaya. Walah, gene iki mung sak jahe to kok. Ndekno kok gleleng. Ketok kok iki lungan turun njaba kok ora kathokan. Wah, iki ratune, wo ya lothong. Wis jan bilung gede banget ya. Awake mung cilik kok jebul bocahe. Menggerian. Piye? Kula kok krungu wong ngomong-ngomongan. Sapa sing ngomong-ngomongan? Kirangan kula piyambak mboten ngertos. Coba aku tak ngilang iki, aku tak ora ketok iki. Ya. Wah, alah nyoh kowe mati kowe. Iya. Ngapa, Kak? Mbuh iki sapa sing bethot rekku iki? Wah. Masa iya? Masa tak Iya. Iya. Yo, ngalah yo. Yo, alah. Yo. Ya. Ora iki jane do kene ngopo? Aduh, mati aku. Iki wah lara banget iki. Yo. Aduh, yo. Aduh. Yo, ngalah yo. Edan iki. Yo, ngalah yo. Lara banget iki. Oh, lah sapa iki? Kowe ngapa, Gang? Edan kok ngerti karo aku ya kuwi. Coba sing kene. Walah kowe to sing bethoti nggone Pak Demu. Kok ngerti karo aku ya? Masa aku ora ketok ta iki. Oh, kowe Bagong kowe. Waduh, konangan iki. Wah, iki wis badar iki. Waduh, mongko ora iso ambles bumi. Iki piye iki? Waduh, iki mabur ya ora iso. Dan, wah, jan wis kecekel kula. Iki pelaku utamane kok. Nggih. Wah, membucah edan. Ora tatanan. Mulane kok aku tiba-tiba kok ngerti kowe do kathokan. Lah wis badar kekuatane wah kok mung 5 menit iki piye kekuatane iki? Ayo. Kowe manut to tak pikut ning negaraku. Wah, ampun sih. Prajurit menungsa digawa. Yo digawa.
Pripun? Niki kula sampean kok mandeg teng mriki, kula dindek. Iya. Petruk dindek. Mengko le ngendhek ngangge telale. Hus. Iki tangan kok nyapu dalan kaya ngoten. Lah karang ya dudu wujudanku ingkang sejati. Oh lah nggih. Lho lah iya. Nggih. Pripun? Ora maju oleh mulinggo. Nah, pripun? Sing mbok lendeti kuwi mau sayekti dudu kok wujuding watu. Lah niku watu gedhe banget ngenten kaya Dudu wujuding watu, dudu wujuding sela ingkang gedhe. Nanging ngerti ya, yen to mbok sawang sartane mbok sumurupi kanthi permana jati kuwi tanpa beda kaya dene wujuding pakunjaran. Kamangka sajroning pakunjaran kuwi ana para kadang Pandhawa sartane adimu Bagong. Sampeyan aja ngawur lho. Ora kok ngawur. Aja waton bisa ngucap lho sampean. Hah? Iki watu gedhe ya Kitro ya? Mbuh. Wah. Nek ngertiku kuwi uwit kok. Lho. Nah aku nyawang iki watu, uwit, uwit. Roti wis ngono wae. Engko nek dipangan. Nah aku ki nyawang kuwi iki uwit aja ngeyel kowe. Aku nyawang iki watu, uwit. Wis to. Ana gareng. Pripun? Kuwi sejati dudu watu, sejati dudu uwit. Lajeng Kuwi semak-semak. wah. Malah saya le parah. Sampeyan kok aja ndagel to yaine kok ndagel ora. Iki yaine urung bubar wis kanca-kanca wis do memeng kok. Lho, rak ngesahke ujug. Lho lah iya. Niki pakunjaran nek ngendikane sampean. Iya. Ah, kula kok ora percaya. Nek ora percaya lungguh kene. Oke. Coba delok kaya ngene iki omongane arang dipercaya, angel dipercaya kok. Uwit kaya ngono kok. Mbok ampun ditebang pun ngeten mawon iki uwit tuwa. Wis kowe ponokawan do meneng kok. Nalika semanten aneng nggih nata Ndrawati ingkang wis awujud berdua ekor panjang. Sigra cancut tali wanda nadyanta datan ngagem. Nenggih nata Ndrawati wau. Nalika semanten arsa ngluwari sangya para Pandhawa saking bebandaning Sang Prabu Gendra Surawati. Nalika semanten korining pakunjaran den tebak dening telalene Sang Nata Ndrawati. Nalika semanten temah ajur mumur ical wujuding karyan nggih bangsaning parajineman nggih Sang Dedyakala Jaramaya. Semanten sanggya para Pandhawa ingkang wis luar saking bebandaning mengsah dereng saged tinarbuka netranipun awit sangka petenging kawontenan madyaning pakunjaran tumuli samangke kagyat nyumurupi padhanging hawa tinarbuka sekedhe mbaka sedhe netraning para Pandhawa temah nyumurupi ingkang raka ingkang awujud kados mekaten. Kayaning jagat gaweaning para dewa nata Ndrawati ngawujud krae kor panjang. Nalika semanten ical wujuding
berdua ekor panjang nenggih wujud sejati nata Ndrawati. Wah, jan wis. Wah, matur nuwun, sinuwun. Ya ya. Matur nuwun nggih sinuwun. Iya ponakan Bagong iya. Koko Prabu ngaturaken manuwun ingkang tanpa pepindhan. Teka saged ngluwari sangya para Pandhawa saking bebandanipun mengsah. Inggih. Yayi Darmaji dawah sami-sami Yayi inggih. Clitheng Kresna kakangku ngaturke panuwun. Werkudara, Bima iya Bima. Tiba sepadha-padha. Yo. Koko Prabu ngaturaken manuwun. Iya, Arjuna padha-padha. Teka Koko Prabu saged ngluwari bebandan kula. Yayi, mboten pisan dadak kula cariyosaken. Sakmangke kula suwun Maduka Yayi Prabu Darmakusuma. Kaliyan Yayi Arjuna kula aturi kondur dhateng negaring Amarta. Niripun kados pundi? Tasih wonten makar ingkang kedah kula rampungi Yayi. Nala Gareng, Wonten dawuh. Petruk wonten dawuh. Kowe melu aku. Waduh. Ah, piye iki? Aku lho melu sampean iki mah ngentekke sangu kok. Kersane pripun? Karo Bagong bareng ya melu aku. Nggih, nek kula seneng kok melu juragan niku. Iso ngrampok dite sampean. Ngawur ora. Ana pangkane ingkang kudu dirampungi. Yayi, kula aturi kondur. Inggih, Koko Prabu Werkudara kari kene. Inggih, nyuwun pamit. Aku nampa sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa piye? Kalamunta kabeh ingkang dirasake dening para Pandhawa iki mau sayekti pancen macobaning Hyang Mahanasa. Merga kanugrahan lan macoban kuwi sumanding dadi siji. Oh iya, Kresna kakangku. Banjur karepmu ayo Tak nganti budal. Ana siji perkara ingkang kudu dirampungi. Sinuwun Ndrawati pun badhar sinuwun. kurang ajar. Ya Dik, ya Kakang Semar ya nggih. Saka ngendi Kakang? Kula saking sowan ngersanipun Sang Hyang Padawenang nggih. Sowan ngersanipun Sang Hyang Asih Prana. Ngono? Ha nggih, banjur dawing Sang Mahardi Kengrat apa? Ngendikanipun Sang Hyang Padawenang pacoban lan kanugrahan menika sumanding dados setunggal. Iya, ha nggih. Mengke riyen kula kok ngrasake kaya-kaya ana sing ngribeti kalih napa sing dadi gegayuhane para Pandhawa. Apa Kakang? Monggo mangtutke laku kula.
Kakang Semar ngaturke panuwun. Nah nggih, sami-sami. Merga saka pambiyantu sarta panuntuning Kakang Semar. Para Pandhawa wis kelakon nggone mbangun negara Ngamarta. Wah iku. Semar ngaturke panuwun. Bima padha-padha. Anu sami-sami Ndara Bima. Wah ya. Oke luputku aku njung ngapura. Sami-sami kula nggih kathah lupute. Yo. Kakang Semar aku ngaturke panuwun Kang. Sami-sami sinuwun terus. Sedaya menika titah gesang teng Madyapada menika kadunungane lali salapes miwah mati. Usana panutuping atur kula mugi-mugi sak mengker kula sak rombongan saking mriki warga ing kalurahan Waring tansah pinaringan karahayon. Wilujeng tering sambi kula tebih saking rubeda. Sak mengker kula sak rombongan tetanduranipun Murarga saged melimpahi Jaya-raya. Tandurane dukut 1000 tuwa ngrembaka. Allahumma amin. Usana panutuping atur. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabehane matur suwun. Jolali lho golekane. Nggih Pak, sik sabar goleke lagi dirogohke. Ngawur ora. Matur nuwun. Usana panutuping ngatur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Matur suwun. Rahayu Kang Samya tirmu, rahayu Kang Samya pinanggih. Monggo.